Ingsun lungguhing dalang Jatiwasesa kang wenang masesa kelirku gumlaring aget landarannya sang Nagaradha krawatnya panduduting ati gliganira rajeking wasi larapannya gambare bumi Draja kira katon sangga buana wayangku gambar paesan Ustadyosa lira tunggal arum-rum bintarum karuban segara madu omawi genamastu namasidam sibaratu kakang Resi Narada adoh ulun awe prak ulun raketake paran boya handadosaken kagiyating tasira kakang pukulun piniji mangayun wae ladalah kawula nun inggih adi guru nalika kula tampi dawuh timbalan paduka guguping manah kula prasasat tinebak ing mong tuna sinambring gelap lepat kumejot kumitir caruk mendung war maras nanging sareng sampun ngabiyantara ngarsa paduka adi guru ical sadaya walangindra ingkang wonten namung manah lega-legawa kawula nuwun parandarunaning kakang jeneng kita dadi panggrahita ingkang mangkono inggih awit kula maosi bilih sadaya purba wasisaning kahyangan menika namung kasarira paduka adi guru inggih kakang pramila kakang daya-daya ulun tumunten ngawe marak jengandika kakang Kaneka putra mbok bilih paduka kakang sampun boten keweran menapa ingkang dados galagat kawula salebeting rikalenggan menika adi guru sayektos beneh kalian saban-saban paduka kawis tinggal goreh rongeh anggel paduka sewaka
menapa wonten banteng ngamuk ingkang sakelangkung mugat utawi sima ingkang sakelangkung galak ingkang nedya jungkeng kawibawan paduka Adi Guru? Mboten wonten Kakang. Menapa wonten parang muka ingkang badhe ndatengi Kahyangan Suralaya? Mboten mekaten Kakang. Lah punapi Adi Guru ingkang dados darunaning penggalih iki pramila Kakang keparenga majeng sawetawis pamarak jengandika Kakang awit jeneng ulun sampun sawetawis ningali kawonten Kahyangan Suralaya ingkang tansah geter sajaipun tansah tuwuh boro-boro pramila Kakang kula aturi majeng sawetawis pamarak jengandika menawi mboten wonten sangsaya saha kenging kawedharing kathah kula badhe nglekaken jangga nganglungaken karna Kanjeng Kulun ratune ngerat nyawa sekali. Yunang yuning yuganing wang gura wekase ngeboyo gura wekase ngeboyo putra dening wang kinodang kadatar sang bibiyati tinempuh ngayon datan lumawan Bidalaya lampah walaya Bidalaya lampah walaya ya ono Kakang Kaneka Putra kula awas sampun wetawis sabta hari menika Kahyangan tansah geter kewala mbok menawi Kakang Kaneka Putra pirsa wonten kadadosan menapa wonten kayu ingkang mawa teja ingkang sundul ngakasa menapa wonten sela ingkang kembar warna menawi nyata-nyata wonten kahanan ingkang mekaten tumunten kapulunga dhateng Kahyangan kinarya pepethetaning Bale Marcawanda. Lo genjang Pak Pong Bu Bolong Warudayang ditegar wong. Adi Guru paduka menika minangka ratune ngrat nyawa sekalir kinten kula boten badhe kawanguran boten badhe keweran dhateng saliring ngereh sanes kara ingkang mados wonten ing jagat raya menika. Inggih Kakang nanging jamakipun boten kenging bebasan kula nggadahi cangkriman ulun batang pribadi. Mekaten Adi. Boten wonten sela ingkang kembar warni menapa dening kajeng ingkang mawa teja ing Madyapada menika ingkang murukaken geger menika namung titah pujangkara wontenipun jalma menungsa. Menungsa menika sakmenika wonten jagat raya menika ing pundi-pundi namung damel geger kemawon. Sinten Kakang ingkang karya gegering bawana menika namung ing antawisipun ing antawisipun janipun sasatipun kathah sedaya menika mboten ngemunaken titah ingkang wonten ing nginggil-nginggilan kewala ingkang wonten ngandhap-ngandhap menika sami damel geger sampun sawetawis menika wonten moganipun Narendra ing Sela Kawedhar. Moganipun Narendra Sela Kawedhar ingkang ajejuluk Prabu Kalimantara. Prabu Kalimantara. Nggih. Prabu Kalimantara menika sampun sawetawis anggenipun gandrung kapirangu. Anggenipun gandrung kasmaran dumateng widodari pepethinganing Tinjomaya inggihipun Dewi Sadatwati. Mekaten Adi Guru. Kakang Kaneka Putra punapi jengandika Kakang Buya Menggak kekarepaning Prabu Kalimantara. Adi Guru titah sakmenika mboten kados rumiyin. Titah rumiyin menawi Dewa Medun lajeng menggak karepe niku manut. Ning titah sakmenika mboten manut nek mung dipendak enggak dewa sakula mawon.
Malah kepara piyambakipun utusan pepatihipun ingkang awasta Patih Mustaka Jamus. Malah sak mangke Patih Mustaka Jamus sampun masanggrah wonten ing sukune Ngargadipa. Badhe minggah dhateng Kahyangan Suralaya nedya nyuwun wontenipun Dewi Sadatwati. Cekakipun badhe nglamar mekaten Adi Guru. Kakang Kaneka putra menapa titah Pujangkara mboten mangertos sampun wonten angger-anggering judul tali wangsa menawi dewa kalian dewi yen manungsa menika nggih kedah kalian manungsi. Alah judul tali wangsa niku lak tenggon aturan ning nyatane rak pun dilanggar dhewe kali para dewa. Para leluhur-leluhur win sampun do melanggar kali aturan judul tali mangsa. Menapa inggih sampun kathah para asura nika ingkang samya krama kalian widodari. Pramila mboten mamoka menawi Prabu Kalimantra nggih nyuwun judul widodari tur ingkang dipun pilihna Dewi Sadatwati. Lah menika kula rak